Wayangku. Iki budaya bangsa kang adiluhu. Warisane sepuh lan pine sepuh kanggo anak putu. Aja dilalekake, aja ditinggalake. Ayo padha dilestarekake wayang warisan budaya bangsa. Thank you.
saka tembung wat yang utawa yang ento anter-ater wo. Tegese roh sing iso gawe bejo cilakane manungso. Wayang kuwi wewayangan utawa gegambaran watak lan jiwane manungso. Wayang wujude pangejawatahan pribadi manungso. Wayang kuwi pagelaran kanggo boneka kang umume katon endah ing wewayangane lan dilakokake dening dalang kanthi iringan gamelan.